Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala syekhul mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Allahumma bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan jawu ba'duhum, sapa sebagian ulama, apa maknanya? Kuntu ana sapa ingsun musafiran iku wong kang lelungan. Sesat. Fatahata atau fatahatu menawar mana mau sesuai kamus ini ya kurang utama. Mongko tersesat ingsun fitariki ing dalem dalan. Mana nita wastadda wa astadu lan banget-bangetake ingsun alal atosi ing atase ngorong. Banget ngorong fastakbalani mongko ngadepni ing ingsun jundi sapa tentara ingsun wasapalan nginumi sapa jundini ing ingsun syurbatan ing saombenan mimma ing sanging banyu. Fa'adat mongko kembali kosawatuha apa atose mestinya ini syurba ala qalbi ngatasi ati ingsun salasina ing dalem 30 sanatan apane taune. Bareng aku ngombe pemberian tentaraku malah atiku atos 30 tahun. Artinya orang neliti ombenan itu halal apa haram. Wa hikayatuhum utai pira-pira ceritane ulama-ulama bidzalika ing dalem mengkono-mengkono kang tinuntut dalam hal mirai menjaga haram lan syubhat aksaru iku luwe akeh min angtukso sanging yen bagi petung apa hikayatuhum. Saya ada kitab berbahasa Arab yang menceritakan ulama-ulama Nusantara. Saya punya salah satunya, kecil kitabnya. Artinya kan penting itu ulama-ulama Nusantara itu ditulis dalam bentuk bahasa Arab supaya dikonsumsi oleh masyarakat Timur Tengah. Katanya Kiai Ma'ruf Amin, orang-orang Timur Tengah itu perlu belajar dari Indonesia. Dalam hal apa? Bukan dalam hal fikih, tauhid atau tasawuf, tapi dalam hal bagaimana cara membunyikan Islam di tengah keragaman budaya, di tengah pluralitas. Itu yang orang-orang Mesir, Mekah, Madinah, Syria, Yaman, Qatar kagum.
wong Indonesia kok iso rukun karo wong Kristen, Hindu, Buddha, Konghucu, sedangkan Timur Tengah itu satu agama, podo-podo Islam, karena itu Sunni, Syiah, Sunni, Wahabi, tukaran. Awake dhewe rukun NU, Muhammadiyah, Persis, Al-Wasliyah dengan agama lain rukun. Itu kan karena model dakwahnya wali songo, model dakwahnya ulama-ulama, Nahdlatul Ulama. Nah itu perlu kan dibahas Arabkan sehingga orang Timur Tengah itu belajar caranya mendakwahkan, membumikan Islam di Indonesia itu koyok ngene. Kan dimana kok hilang emang. Qasduna utawi tujuan kita bihadal yasiri kelawan ikilah sidik ya sedikit, yasir ya gampang ya sidik. Minha sangking hikayatuhum tak pedhen mek sidik ceritane ulama-ulama biyen at-tabarruku iku ngalap barokah. Masya Allah. Bidzikrihim kelawan nyebut para ulama. Kenapa li anna rahmata karena sak temene rahmati Allah, kasih sayang Allah. Tangzilu iku mujud apa rahmat inda dzikri sholihina ing dalem nalikane nyebut pira-pira wong kang bagus. Itu termasuk dari manakib. Nalikane manakib dan nyebut hikayat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Di situ ono Syekh Abdul Qadir Jailani mangan titik, muridé kon mangan ora enak ibuke protes. Anakku mbok kon riyadoh tirakat kok panjenengan mangane enak. Anak nek iso kaya aku ya oleh mangan enak. Apa? Kenapa? Kenapa ya? Mana itu? Langsung ngomong. Apa ngomong? Bisa ngono, bisa mangan di awake dhewe ora iso ngono ya, bisa mangan di La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Abdul Qadir Waliullah. Loh, anak amsone berkirakan oleh mangannya. Pondoke menaan bang bocah wangi malah hadir selapan dino manakipan 30 pira pitik. Di Mansur bocah wangi 40 dino selapan dino pisan. Masyarakat yang derek bangun ya dadak ya selapan dino pisan mangan di pitik. Manakipan besar. Jadi rahmati Allah itu turun nalikane awake dhewe nutur hikayahe wong sing bagus-bagus. Nek tengene kitab Buyatul Mustarsyidin, wong iku nek nulis biografine kiai padha karo muridno kiai. Nek muridno kiai insyaallah husnul khotimah.
Allahumma wah semangat aku nulis biografi dia. Aku ngerti itu kalau ini bahasa Aroni Ahmad tak boleh. Bahasa Aroni kan hafal ngomong. Hafal ibarat kitab. Konsep nulis biografi kiai sama dengan menghidupkan ulama itu, karena kemudian dikaji pemikirannya, kisah-kisah perjuangannya. No. Tapi tantangannya kalau di sini yaitu tadi Arabisasi, membahasa Arabkan kisah-kisah para ulama sebagai rujukan bagi ulama-ulama Timur Tengah. Ya kayak Mbah Suyuti itu ketika saya nulis, menurut Kiai Abdul Hakim Mbah Suyuti tidak mengesahkan pernikahan yang tidak di KUA. Kok iso? Wong fikih olehno. Sedangkan Mbah Suyuti itu ya hafizul Quran, hafal Quran, mondoke ke Mekah 5 tahun, pengen Mbah Hashim 2 kali sebelum dan setelah dari Mekah. Ya mesti harus apal kita fikih itu. Nah kawin, anggar kawin memenuhi syarat rukun ya sah, tapi dia punya pandangan. Wong kawin orang KUA, masih ora sah menurut negara, boten sah. Itu kan antik pandangan begitu itu. Kalau saya itu ya pandangan maju. Sama dengan Kiai Sahal ketika ada maksud masail sah napa mboten, ana wong kawin ora ana KUA, terus saiki jenenge kawin siri. Akhirnya ulama berbeda pendapat. Satu kelompok mengatakan sah, satu kelompok mengatakan tidak sah. Yang mengatakan sah karena sesuai dengan syarat rukun yang ada dalam kitab-kitab fikih. Yang mengatakan tidak sah karena tidak mematuhi aturan negara, bahwa umat Islam harus taat sama pemimpin. Ati Allah wa ati Rasulah wa ulil amri minkum. Aduh, lewat semua. Akhirnya matur dasahar. Terus putih ini kok ulama terbelah melok pemerintah. Nambah sah melok pemerintah. Akhirnya nopo? Akhirnya diblok. Kawin itu kudu derek pemerintah. Ora cukup dikawinno karo kiai, kudu ana petugas KUA. Jentuk surat kawin. Ora duwe anak ya iso ngurusi akte kelahiran anak. Loh, itu kan pandangan ulama Indonesia begitu antik. Artinya tidak hanya membaca kitab kuning ulama Indonesia itu, tapi melihat fakta, kenyataan, realita yang ada di masyarakat. Hukum ini kira-kira membawa manfaat apa? Mafsadah, manfaati apa? Rusak. Dan nek nolehno sah itu kawin kahati ora usah kawin kabeh. Rusak bumi Indonesia itu kawan kawin. Negarane ora payu. Bener ana apa-apa ora usah wadul karo negara bareng
kawin ora ono KUA apa-apa, anake ora ono warisan. Bapak sugih, anake hektaran, anake ora duwe salah sapa, belum dikawin ora ono KUA. Ora diakoni anake, wis iwan sapa iki buktine. Kok pengajian sini-sini wong. Walaupun wajahnya kayak pakane orang ngakon. Lha iku wajah sapa? Wah, wajah sapa itu? Orang hitam di atas putih, tidak ada bukti. Wal ya'lam lan becik ngerteni al-aqilu sapa sing berakal al-basiru kang waspada. Tafal utama ing terpaute perkara baina salafi kang ana ing dalem antarane ulama dhisik wal khalafiran ulama guri. Khalaf yo ulama guri. Wal ya'lam wa yaqil lan becik mikir-mikir sapa akil wa ya'rif lan ngerti sapa akil fi ayi zamanin endal endika mongso di ayi zamanin iku endal endika mongso wa utawi akil wa yunasin lan utawi endika manusa alladzina rupane wong akeh kang utawi akil menhul iku saking alladzina wa baina azharihim lan ing dalem antarane luwih jelas-jelase alladzina itu ngendikane Mbak Kiai Anik Muhammad bin pas pelantikan MBZ untuk Kosopi Nawe Kanjeng Nabi bisa jawab bahan setiap tahun itu tambah rusak, setiap tahun itu tambah rusak. Ada ulama yang menggugat zamannya Umar bin Abdul Aziz Khalifah dari Umayyah itu lebih baik daripada sebelumnya. Jadi khalifah terbaik era dinasti Umayyah yang menelurkan hadis, maksudnya pembukuan hadis itu lebih baik daripada pemimpin sebelumnya. Nah kalau Daud Nabi ini dijawab, tapi pada saat Umar bin Abdul Aziz itu banyak sahabat yang sudah meninggal, banyak orang-orang generasi yang sudah meninggal. Artinya tetap Daud Nabi itu benar, setiap zaman itu semakin jelek. Wah repot. Dulu ada Bahdullah, ada ono Basahal, ono Basuyuti. Sekarang ya ada, tapi kualitasnya di bawah. Ya. Besok di bawahnya lagi. Ya. Akan ya susah lagi. Habib Abdullah Alamin Rahayat jauh. Ulama salaf karo kholaf itu terpautnya jauh. Jadi generasinya Imam Syafi'i dengan di bawahnya itu jauh. Generasinya Bahdullah dengan sekarang jauh. Generasinya Mbah Maimun dengan putra-putranya jauh. Kalau itu yo, ada urusannya pangeran. Kalau itu yang penting bagaimana lebih baik dari generasi yang lalu. Allahumma ngono kan? Cita-citane yo ngono aja ngopro. Allah Pak, wis sak lakune ya. Ya dari Nabi khairul quruni khairukum qarni tsummal ladzina yalawun tsummal ladzina, sebaik-baik kamu itu orang yang hidup bersama saya. Setelah itu orang setelahnya namanya tabi'in, setelah itu setelahnya tabi'in. Jadi generasi terbaik itu terus turun. Yang terbaik tetap orang yang ikut menangi Kanjeng
yang terbaik itu ya generasinya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, itu yang korni, yang hidup sesama dengan Kanjeng Nabi. Suma'lamu jam 6 wes cepet aja. Kurang menit. Wah, cepat. Kan? Kecepatan. Suma'lamu ngantuk kabeh iki guru ning melok ngantuk. Suma'lamu mongko tuli ngertenono sira kabeh. Wong sing turu kabeh. Rami mamkum melasikum ing sira kabeh Allah sapa Allah. Masane gurune ra betah-betah piye. Anna aklal halali ing sak temene mangan perkara sing halal. Poso-poso guru ibadah untuk ganja halal. Harus sepuh turu ganjaran itu yunawiru iku majani apa mangan sing halal al-qalba ing ati. Mangan sing halal iku majani ati. Wa yuraqiku lan lembutake apa aklul halal hu ing ati. Masya Allah, Masya Allah. Wa yuslibu lan narik apa mangan halal lahu maring ati al khasyata ing wedi minallahi saking Allah. Wal khusyu'a lan khusyuk konsentrasi fokus li azmatihi maring keagungane Allah. Wa yusitu lan nengring apa? Wa yusitu lan diakake terbitas itu. Nering. Wa yusitu lan diakake apa aklul halal al-jawari haid biro-biro gautom awak lil ibadati maring ibadah wa ta'ati lan ta'at. Wa yushidu lan dadekno zuhur apa mangan sing halal ora kecantol atine fid dunya ing dalem dunya. Wa yurahi bulan nyenengake apa mangan sing halal fil akhirat ing dalem akhirat. Wa huwa utawi mangan sing halal sabar puniku dadi sebab fi qabulil amali ing dalem ketrimone pira-pira ngamal as-shalihati kang bagus. Wastijabati doa ilan kasebadane donga amin Allahumma berarti perlane wong tua itu tak tergantikan. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nggih. Napa kok nggih? Perlane wong tua itu tidak tergantikan. Lo kok kurpa, lesi bagian boleh duit. Wong tua bagian nyambut dan golek beras. Tinggu mangan anak-anak lah ngene iki piro iku sak. Mangan sing halal siji majano ati. Loro lembutno ati. Telu dadekno ati wedi maring Allah. Papat khusyuk. 5 sregep ngibadah. 6 atine ora kecantol dul. 7 seneng akhirat. 8 dadi sebab ketombone nyaman
songo dungane disembah songo paedahe mangan sing halal mangan sing halal ini insyaallah ana songo cah aku maca ceritane Imam Ghazali masyaallah bapak bagian nenun Ghazal nenun ana nekani pengajian nangis ya Allah Gusti mugi-mugi anak turun kula dados pikantos kiai nika Gusti bapak seneng ngaji terus nangis Gusti anak turun kula dados tiyang sing ahli agama nekani Anwar Zahid nangis Gusti mugi-mugi anak kula iso kados tiyang niku wau nek pidato luar biasa. Akhirnya putrane loro dadi kiai kabeh. Siji Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali jadi pemimpin besar dengan gelar Hujjatul Islam. Nomor loro Ahmad bin Muhammad Al-Ghazali jadi mubalek. Jadi wong sing tukang kandang jadi kiai sing panggung iku wong tuane bapake Imam Ghazali anake wong biasa jadi ulama besar. Amin Allahumma. Perane sapa ngono ya wong tua. Nomor loro sapa guru. Sapa gurune Imam Ghazali? Mas Samson. Sinten gurune Imam Ghazali? Sinten? Imam Amrozi, Imam Haromen. Sinten asmane Imam Haromen. Wong tuane yo hati-hati paring rezeki sing halal, seneng kare para kiai. Gurune yo orang yang luar biasa. Imam Haromen Abdul Malik Al-Haromen. Kama qala kaluli jauh sorokan Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam di Sa'ad bin Abi Waqqas pada sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu kemudian sapa Allah anhu maring Sa'ad bin Abi Waqqas dia jauh Nabi maring Sa'ad bin Abi Waqqas adik bagusono sira kabeh tumata kae panganan. Benek mangan sing bagus, aja sing haram, aja sing syubhat. Terus baca, mongko disembah dan dakwatu kau pedungomu. Benek mangan sing halal, dunam disembadani kali Gusti. Wa amma aklul haram dan anak penutai pangan sing haram wasyubuhat lan pira-pira perkara sing samar pasah ibu rupa kaya wong sing duwe pangan sing haram alat didi kowe ngatasi suwali ing jami hadil khairati sing sakabehane ikilah pira-pira kebagusan. Nek mangan hasil korupsi, pungli, pungutan liar, petil jambune tanggane, apa nih? Apa nih? Bedol telane tanggane gedange, tanggane pitike. Anggane doke nek mangan sing haram utawa sing syubhat napa niku yupasi iku ngatosake apa aklul haram wa syubhat al-qalba ing atine atos ati sing ora atos iku cirine napa yo gampang terenyuh
kados ceritane santri-santri Mbah Maimun nalikane langit sarang panas hari Minggu Mbah Maimun haji tafsir Jalalain ujuk-ujuk bahas masalah Sayyidah Khadijah. Terus Mbah Maimun nangis, bareng nangis langsung udan bahas Nabi kali Sayyidah Khadijah. Udah langsung bareng Mbah Maimun badhe nangis perang maneh. Perang maneh. Nanti dilalah ya urung ngerti ya. Kitab yang saya baca setelah asar itu kan karyanya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki itu kuburannya ya cerai Sayyidah Khadijah. Wa yudlimu ora wa yudlimu disana apa wa yudlimu lan petengake apa mangan sing haram lan subatu ing atine atos atine peteng walukon itu lan nyancang apa mangan sing haram lan subhat al jawari kae kira-kira berita awak dicancang aning taat saking taat dijak ngaji mantuk wae lumayan Pak ini semuanya orang belum ngaji wis alhamdulillah sampai tasbih pada rusak kabeh tak ubung terus sut wajib dikulan nyenengake apa kono mangan sing haram di dunia ing dalem dunya wa mangan sing haram lan syubhat sababun iku dadi sebab diadati qabulil amali ing dalem ora ketrimane pira-pira ngamal as-sholihati kang bagus wa doa ilang katolae jungo kama kaya terangan fil hadisi kang ana ing dalem hadis. Makanya ya bener dawe ulama rezeki sing paling halal itu berpotensi ada pada petani. Apa ya? Petani. Jadi tani itu hasilnya paling halal dibanding dengan profesi yang lain. Dagang contohnya paling halal tani jawe para kiai ora mengaku soalnya tani ini ku ono ikhtiar ono tawakul pasrah maring Gusti Allah. Jadi pahami ku nek dadi tani syukur alhamdulillah lho nandur pari dipanen kanggo mangan. Kaya aku niki profesi ini dadi guru. Jadi lebune jam 7, lebune jam 8. Dari mulai jam 5, mulai jam 3. Panik tanah-tanah di enggak ya? Enggak mau betul. Jadi profesi mata pencarian yang paling halal pertani. Saat kita nomor menurut survei rasa-rasa jadi petani bayarannya orang patek hasilnya orang patek jatuh itu hasil survei Kompas anaknya petani rasa-rasa jadi petani. Kama kaya keterangan fil hadis kang ana ing dalam hadis anna musa pendengar Nabi alaihi salatu wassalam zakaro nutur sapa Nabi ar-rajula ing wong lanang as'asa kang lusut ledukan dadi wong lanang sing apa jenenge wis ora karuan parake lambine ledukan kabeh yang kudu
kang dawaake sapa rajul yadaihi ing asta kali rajul ila sama ing maring langit donga ya rabbi tu pengiran ingsun ya rabbi tu pengiran ingsun wamat amru hal utawi panganane rajul haram meniku haram al hadisan rasna sira ing hadis nek ngono piye wakar takut dawalan teman-teman wis dhisik apa hadis ngono piye fahrisu mongko padha tenggina sira kabeh padha semangat 45 sira kabeh ala aklil halali ing atase mangan halal wa alasnabil haram lan ing atase ngedoi perkara sing haram ulal hirsi kelawan sekabiane terengginas ayo semangat nyambut gawe sing halal walai salat orang alwara wa qabilani khasan iku khusus bil akil lawan mangan bakot bakot doko bal huwa bal utawi wara amun iku umum fi jami'il umur ing dalem sekabiane pira-pira perkara nek ngono wa alaikum lan tetep sira kabeh bil iktisabi lawan nyambut gawe minal halal saking halal fa innal iktisaba mongko sak temene nyambut gawe makmurun kudu perintah dia lawan iktisab wa fi'lan iku dalem nyambut gawe fadlun utawi kautamaan wa tawabulan ganjaran kafirun kang akeh mahma saluhat ing dalem kapan-kapan bagus fihi ing dalem nyambut gawe aniat wa niat ing nyambut gawe krana ngibadah krana nindari perintahe Kanjeng Nabi apa perintahe Allah dalil apa wa qul i'malu fasayarallahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun nyambut gawe ngamal karo nyambut gawe niate ojo sampe bangga nobon do rantok dosa ora dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam atyaku mabel wis bagus bagus perkara akal akan mangan arrajulu sapa wong lanang mingkas biar mini iku saking penggawean tangan tengene rajul wa qala dawuh sapa Nabi Muhammad alaihi salatu wasallam apa itu manut sabane wong angsa iku manding sore sapa man apa ya kawan nggih akilan mesti niku sajane ya menurut akilan itu manut sabane wong angsa iku manding sore menawa akilan hale wong sing mangan ning amalil halal sange penggawean sing halal angsa mung manding sore sapa wong makmur niku di ngapura lan kemarin wa kalian fi mangko niat al insanu sapa manusa dikisabihi kelawan nyambut gawani manusa sianata dinihi ing jaga agamane manusa wa sianata wasihi lan jaga wajahe manusa anil hajati saking butuh ilang nasi maring manusa wa kifayati nafsihi lan nyukupi awak dhewe manusa wa iyali lan keluargane manusa. Dadi nek nyambut gawe niate jaga agama jogo kehormatan nyukupi awake lan keluar gane wa tasawuf lan sedekah bima lawan perkara fadilah kang luwih apa mamrikas di saking nyambut gawe ne manusa an hajat iki saking hajate manusa ala kontajina ing atase pira-pira wong sing butuh ing ibadah taala saking pira-pira taulane Allah taala kaya kulo maka ana sapa manusa bidalika kelawan mengkono niat amilan wa sunni dalil akhirat maring akhirat wa yahtalan becik wedi sapa manusa kulal hadri kelawan sekabiane wedi min ayat dalila saking to sibuk sapa manusa bisa berkasih sebab yang kelawan sebab nyambut gawe anfaro idilai kaleke saking pira-pira pergune Allah nyambut gawe lali salat 5 waktu tuh ampun naudzubillah min awya fa'al kutumi basa manusia bisa bagi kelawan sebabnya budgawe fi mahadillah dalam bira-bira keharamane Allah payak sira mongko dadi rugi tuna sapa manusia didalikan lawan mengkono-mengkono ayastabila awya qa'a di dunia dan dunia manusia wa ukhra bulan akhiratnya manusia wadari kalau mengkono-mengkono rugi wa rugi al-khusran rugi al-mubin kang nyata
Bapak sekolah teman-teman jauh batu salah bisa sebagian ulama salah tapi mau hukum-hukum rasi salah Allah subhanahu Arti jalur dari kira-kira wong lanang salah satu itu perlu rasulullah rupanya wong lanang syarhola kan sibuk bu'im rasul ma'adili wa fa'akhirat rasul an ma'asyi sanging dunia ni rasul fa'ada makau tali minal faizina terus tengah sanging kira-kira wong kan bejo tapi orang pakatem orang nyambut gawe orang pakatem kita pakati wong sing wali-wali situ akhirat lali nyambut gawe maka tidak bulan ngono iki amplopnya teko di malah mboten arep-arep amplop masyaallah delalah dicukupi Gusti wa rasulullah wa ana syarrola kang situ rasul ma'asyuru apa dunyane atau penghidupan rasul di ma'ati kemarin akhirate rasul wong sing nyambut gawe tujuane kanggo ibadah pada bakal kali ini minal muktasidina iku setengah sangi wong sing sedengan ini orang yang tengah-tengah warajul dengan wong lanang isyal kang sibu rajul ma'asyuru apa pengumpul jiwanya rajul yang gawe an ma'adi ngaleke berbali rajul ngaleke akhirat wahada bakal kali ini minal zalimina iku setengah sangi wong sing ngani ngoyo Al-Qala al-Qadha sopa ba'du salaf minal halikina setengah sangi wong sing rusak kabeh intaha rambut apa gawe ulama salah jadi rak dunia itu ana telu siji wong sing ibadah loko iku wong sing faiz wong sing bejo tapi ora pakate awake dhewe ini banyak model mono ya ditunjuk karo mara wong iki mantuku kok nek iso kok nang masjid pikat tapi kok duite kok njaluk aku wae iki terus piye anakku dipakani waktu atau dipakani apa wis panate nyempol ibadah rezekine ditanggung Gusti Allah. Nomor loro sing awake dhewe nyambut gawe niate nggo sanggup ibadah. Iki sedengan sing elek nyambut gawe laleke ibadah iki minal zalimin wong sing ngani kaya atau minal halikin orang yang binasa atau orang yang hancur wong sing tuna. Memang kalah tak boleh ada. Kamu anu kan penat bener itu penat kelelahan kepenatan gimana Manunggal sapane wong amsai kumanjing sore sapa mangkalan hale saya. Jadi wong bengine wis capek mergo rinane wis saya nyambut gawe sing halal iku nyapura karo Gusti Allah. Jadi kalau niku lelah atau penat itu kan yo capek. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Khabifan fana bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim. Khabifan fana bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amisna bi tariqatihim wa mu'afatihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad